Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asli qalbin bi qalbi. Allahumma salli ala sayyidina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula cadhong barokah ilmu, barokah doa, ugi ingkang kula taati sedaya fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pandanarum, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sagio selaku camat Kecamatan Pandanarum, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kawula muliaaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili peserta anggota Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking Koramil Pandanarum peserta anggota, ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu calon anggota DPRD, ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedoyo para pangaban-pangabating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa Lawen. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno selaku kepala desa desa Pandanarum soho ketua tim penggerak PKK desa Lawen, Bapak Suwarno peserta ketua tim penggerak PKK desa Lawen soho aparatur pemerintah desa Lawen, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten desa Lawen, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Bapak Ade Beni Araneta selaku ketua panitia dan seluruh ketua panitia warga masyarakat Lawen, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge warga masyarakat Lawen yang telah berjuang dan berkontribusi luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Semudah sedaya rencang panitia ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ikhsane, paringi sehat panjang yuswa, rizki kang barokah, sumrambat dumateng kita poro jamaah. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tan Vidya Suryanang Doten Ulama, keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah Lawen, wabil akhos dumateng Muslimat Fatayat, wabil akhos dumateng rencang-rencang saking Aisyah, wabil akhos dumateng rencang Banser, ugi rencang Kokam, wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU dan pemuda Muhammadiyah ranting Lawen ingkang kula hormati, wabil akhos dumateng sedaya warga masyarakat Dermawan Agnia Donatur. Mudah-mudahan sedaya Agnia Dermawan Donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumenengatek ora keduman panggonan, senajan pada sibuk kipas-kipasan payungan ra keduman panggonan, senajan deleweran keringete sampai blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor penyakite, blopor kabeh dosane, senajan ora keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan, bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir mampir nyipelat teraklet gerandong racon dong panaspati ilu-ilu rapada milu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajane wis tuntas mengko panitia jaluk diambung. Sedaya tamu undangan ingkang jumenengadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang kliyasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, diparingi khairat semat ibadah Allahumma. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa hingga luli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki hingga lunga kaji Allahumma. Sama grup sholawat ingkang tansah kula banggaken sedaya linmas Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola, wonten ing lawuh ingkang kula banggaken para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaken innal insana khuliqa halu'a. Satemene manungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas dersula, diparingi udan ya dersula, giliran diparingi udan karo panas jare udan ketek. Sembarangan banget manungsa padahal benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing sami kepanasan dinten menika sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Cuaca panas dinten niki ndadosaken makmur lawen pandan Narum. Cek suara sebelah kanan, assalamualaikum. Sebelah berikutnya halo, sebelah kiri halo, masih sadar? Alhamdulillah keduman senek napa mboten? Ra keduman senek. Kula makili panitia lawen nyun pangapunten. Menawi gawe senek nganti 7.250 setengah. Melas lurai data kadol bengkok disi. Ikhlas ge panas-panasan. Duduk lemprakan kados niki ikhlas. Tapi nyong ora tegel karo sampean panas-panasan dadi mergo ora tegel ngaji rasa suwe-suwe. Sing suwe. Sekedapke sampean ngatur-ngaturnya melu mbayari apa ora? Melurunan. Melurunan. Berarti iki judhele nyong kiai urunan. Melasir lo temen ya moga-moga sing barokah. Milih-milih ngajini sekedap napa dangu? Sedela napa sing suwe? Nantang perkara ya. Ki jujur mawon bonyong ngaji mangkene iki saking Leksono. Leksono Wonosobo saking Terminal Sawangan. Saking Terminal Sawangan kula dugi mriki nyong batin. Dene ora tekan-tekan. Dan yang lawe nang ngendi? Jebule nang gone tengah alas kayak iki ya, Bu ya. Berarti iki judule nyong ngaji karo wong alas. Deleng kanan gunung-gunung, deleng kiri salakan. Aku batin langkah omah kok tekan kene menungsa ke semenya sing batin. Ki menungsa asli apa udu? Asli. Lah merga langkah omah menungsane ake semene ki jeneng metune saka ngendi? Saka bolongan. Ngaji nih suwe ukurane lawen pirang jam? Dalam?
ya sing manusiawi. Kula minggah persis makin niki 2:30. Berarti makin mandape jam pinten? Jam 6. Jam 6 sore. Berarti sholat asar 7:30. Oh, modele wong alas. Angger dhuwur kasar nasar ke magriben. Tapi panas-panasan kados niki ikhlas. Ra keduman snek ikhlas. Umpek-umpek desek-desekan ikhlas. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji atine. Nah, kaya gue dadi backing vokal. Aja dadi backing soda. Meneng-meneng melar. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Selusi namina lohuma. Salu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, niki nembe dalam ada sejarah pengajian kiai dipeke nembe anake. Wanase luar biasa tau gue madhep ngulon. Ya Allah, mboten apa-apa niki nganti ngajine jam 6. Nganti jam 6. Anak kiai ceramah 3 jam. Onten? Kiai sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 3 jam. Ngundang apa ngontrak sampai? Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa loh Huma. Niki grup solawat saking pundi niki. Saking meriki. Subhanallah, tepuk tangan dulu dong. Latihan kados niki nganti pinten wulan? Dalam 7 hari. Masya Allah, nggone latihan dadak mulane nganti rambut keserang mereng. Saking mumete latihan mung 7 dina, nanti rambut digrumut bareng. Angger pari digrumut bareng kan parine abang. Lagi ana rambut abang nu digrumut bareng. Ora apa-apa men Mas, ora sampean sing salah, ora mungkin warengnya yang khilaf. Iya ya kayak gue, tangan bisa digambar kayak gue ya. Apik teman ya Allah, ora apa-apa. Mending mantan preman ketimbang mantan kiai. Moga-moga istiqomah gue macak solawat. Saya sawer dulu biar tambah semangat. Monggo. Namanya grup kosidan apa nih? Tarbiyah cinta subhanallah. Tarbiyah belajar cinta gue terus naja boleh demen-demenan. Iya. Pinter mikir gue nampani gue semut. Orang repot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawir santri, kek santri ya? Ya santri tapi mandan kaplak. Kalau seneng nyawir santri karena santri niki belajar mendawamkan solawat. Mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Onten NU, onten Muhammadiyah, lawen guyub rukunya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Muka-muka rezekine sing barokah. Kenapa hari ini Muhammadiyah NU sepakat pengajian bareng? Karena Muhammadiyah NU wis sinawis belajar ngendikane Gusti Allah, 1 tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 gandengan, yang 1 misah piambakan. 4 bulan yang istimewa mongge Gusti Allah. Pertama, bulan Dzulqa'idah. Yang kedua, bulan Dzulhijjah. Yang ketiga, bulan Muharram. Dan yang keempat geniku bulan Rajab. Ramadan. Nangar
arep dewek. Banter salah. Gena-gena bulan lagi bulan Rajab. Kudune ya mandan karo dipikiri. Tekulang-tekulang ke. Satu tahun ada 12 bulan. Di antara 12 bulan ada 4 bulan sing istimewa. Sing tiga gandengan, sing satunggal bisa kiambekan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan yang keempatnya bulan Rajab, Ramadan. Dan sewu Pak Kiai, Pak Camat, sinten mawon mriki sing rawuh. Pak Camat ingkang pundi piyantunipun? Ah, menika. Engkang ageng batik. Engkang kalian ibu, masyaallah luar biasa. Engkang lagi hamil 8 bulan setengah. Ya Allah Pak Camat ya. Kalau camatnya subur tandane masyarakatnya makmur. Pak Mantri juga, Pak Mantri Satpol PP matur manuwun sang tarawuhipun, calon-calon anggota DPR, Babinsa, Babinkam Timas, Majelis Sektor dan Koramil matur manuwun sang. Pak Lurah pun dipiayi nih Pak Lurah. Engkang agem kaca tinggal subhanallah nun sewu Pak Lurah, warga masyarakat Lawen nawi ngendikan Rajab niku Rajab napa Rejeb? Dalam Rajab. Pantesan ngomong rok jawabane madon. Bulan Rajab niki bulan istimewa. Saking istimewa nih, cari kitab Tanbihul Ghafilin, cari kitab Durratun Nasihin, kata amaliah-amaliah ingkang kula pandes daya lakoni. Di antaranya sing kagungan kesadaran sehat badane, mampu badane, silakan lakoni puasa bulan Rajab. Halo, onten sing lagi puasa Rajab? Onten, muga-muga ngantik maghrib mangke posone kantah kaperingan barokai bulan Rajab. Amin Allahumma. Syukur seminggu antuke poso, mboten kuat seminggu, silakan tigang dinten mawon. Tigang dinten dereng wonten kesempatan, silakan ge ora ketang sedina bulan Rajab gelem nglakoni puasa. Nganti akhir bulan Rajab kok ternyata kelalen ora puasa, ya ora apa-apa. Esiana Rajab tapi tau ngarep meni. Berarti kan niki donga muga-muga sehat panjang Maka tenggene tanbihul ghafilin, silakan sing dereng lakoni poso Rajab saged kata-kata maca baqiyatus shalihah. Napa niku baqiyatus shalihah? Tandurane swarga. Napa tandurane swarga? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku namanya baqiyatus shalihah, tandurane swarga. Ternyata jari kitab Durratun Nasihin, sapa wonge masuk bulan Rajab kata-kata maca baqiyatus shalihah, maka pangeran sampun nyiapaken yang namanya bengawan ana ing swarga. Ngene ku sing banyune bengawan teng swarga ngungkuli banyuning susu, wangine ngungkuli kasturi, legine ngungkuli madu, khusus kanggo wong-wong sing lakoni amalia bulan Rajab. Maka mangke kondur ngaos ketimbang setiap telung langkah karo ngrasani imo sartina gelangi selengen ya yu ya. Rasani maning ingat temiu anak mantune payu wingi mahare 250.500.000. Ketimbang rasani tanggane mangke antuke kondur ngaos kata-kata maca baqiyatus shalihah sareng-sareng subhanallah walhamdulillah. Sekedap kelepon walang bu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billah.
aliyil azim. Sebelah kanan sing semangat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebelah kanan ojo ketinggalan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebelah kiri ojo keri sarang-sarang. Subhanallah walhamdulillah wala Allahu Akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala nabi Muhammad. Maka nikilah saking semangat NU dan Muhammadiyah saling bersinergi untuk memperingati Isra wal Mi'raj pun Kanjeng Nabi nunggu datangnya mumpuni nganti 2,5 tahun guys. Kawit tanggane Pak Lurah meteng babaran nganti meteng maning. Kenapa padahal ngajine pada karo kiai liyane isine ceramah nggih sami kali penceramah yang lain, tapi ternyata panitia sami paham walaupun kula kali jenengan boten saling kenal dikumpulaken wonten ing mriki tujuane sami, maka ngenjang dikumpulaken sareng-sareng teng swargi. Allahumma Allahumma. Sebab jari kitab majalisus saniyah kelak tenggene akhirat ketika kita sudah manggon teng swarga, rencanane kesi rencana bu rencanane nek kumpul mlebet ana ing swarga, maka kula panjastoyo ada agenda khusus jadwal harian untuk saling bersilaturahim. Pertama dinten Jumat wayahe anak sowan maringgone wong tuane teng swarga niku. Dinten Sabtu wayahe orang tua sing tindak maringgone putra-putrine. Allahumma amin. Giliran dinten Ahad, Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kul wallahu Minggu. Dina Ahad wayahe santri sowan maringgone gurune. Tinten Senin giliran gurune sing tindak tenggene santrine. Maka maaf walaupun saya wis kadung terlanjur pernah masuk teng Indosiar, saya enggak mau ceramah enggak pakai dasar. Apa mulai jamaah seniki gampang ono internet. Kula mboten purun cari materi pengajian lewat Google karena khawatir ngesuk nang akhirat mbah Google ora tanggung jawab. Semanten ugi jenengan, hari ini kita ngaji teng YouTube mau pakai channel apapun silakan. Mau model ngaji ustadz sing kepripun mawon onten, tapi saya titip pesan, kiai kampung, kiai dusun aja dilalekaken. Kenapa? Maaf nuwun sewu. Hari ini banyak di kota-kota besar. Kalau pengajian titelnya sing ceramah kok mboten LC, mboten lulusan Mesir, mboten lulusan Kairo, ternyata ora payu. Maaf, teng kitab teng limul muta'alim bahwa estimasi untuk memikirkan secara matang milih guru yang bagaimana itu hak prerogatif orang tua ketika anaknya mau dititipakan ngaji teng TPK teng pesantren. Kita dikasih estimasi waktu minimal paling sekedik 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau ngaji kali kiai sinten, dari duriah keturunannya siapa, pondok pesantren yang model seperti apa, itu hak orang tua untuk memikirkan. Tapi jangan sampai jenengan melalaikan, menyepelekan, apalagi melalekaken namanya kiai kampung, kiai dusun. Maaf, kula pernah ngaji tersinggung, bukan saya yang ngelakoni, tapi onten ketika kula ngaji di depan saya ada meja dikhusus sekat-sekat. Meja bupati kiambek, meja camat kiambek, meja kapolsek daramil kiambek, meja lurah kiambek. Niate saya tapi mandan kebablasan. Giliran kiai sing rawuh didatekaken satu meja mak seretet tulisane kiai lokal.
kula mbatin, apa dume kula juara Asia, kemudian anak kiai internasional kok malah anak kiai kampung diarani kiai lokal. Maaf ngapunten. Ojo nyepelekaken kiai lokal. Karena kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat, bukti nyata kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal. Iso ngerti tuntunane salat mergo kiai lokal. Bisa maca Al-Qur'an mergo kiai. Bisa nurutaken Al-Qur'an mergo kiai. Bisa maca turutan mergo kiai. Bisa ngirim donga ya mergo kiai. Walaupun amplope kula lebih gede ketimbang kiai. Loh, pirsani kiai-kiai kampung. Pak Ustaz teng kampung mriki. Sarung siji-siji dipeng lenting mentul-mentul kaya sok beker motor. Memang gedene amplop, lebih gede amplope kula. Tapi ampuh eh donga aja nyepelek nak karo kiai kampung. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuan dah tadi perintah kon keprok marane. Sesekali bocang ngomai wong tua. Lengah punten sangat Pak Kiai kampung ojo disepelekaken. Kenapa? Antuke mulang ngaji orang ngarep arep bayaran. Antuke ngaji orang ngarep arep viral. Antuke ngaji orang di channel YouTube. Mutlak hanya jenengan mangkat ngaji rutinan bebak Kiai seneng. Nekilah kenapa kiai kampung punya sifat ashadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah. Senajan amplope lebih gede mumpuni, tapi nek ampuhe donga lebih ampuh kiai kampung. Kuloniku maaf-maaf walaupun jenengan ngaji teng YouTube silakan. Mau milih kiai model apa silakan, tapi tetap harus punya guru. Kenapa harus punya guru? Supaya saumpama ngesuk Pak Kiai kok mlebet swarga, kula njenengan santrine bilang bisa kecawel. Oke nih orang doyan masuk suarga. Unamin kurang banter. Kodisi tak jago kupen. Pak Kiai sing mlebet suarga rin. Muga-muga kulon jenang santri nih bisa kecawel. Nah kayak gue dadi ngaji nganti jam 6. Ngajak ngaji nganti jam 6 jenengan melempem. Salam ala Nabi Muhammad. Mula saking pun meniko nek ngajinin jenengan kok lewat YouTube ndak masalah. Kok bisa ndatekaken lumantari jenengan pikantuk swarga alhamdulillah. Tapi nek ngajinin mung lewat YouTube kok isong lumantari jenengan mlebu swarga, mengko nang swarga bingung wifi ne kan nyandek tekan swarga. Nang gone swarga bakul langka pulsa. Betul. Takul pulsane pirang ngerti mbuh manggon nang swarga panan nang neraka. Arep daftar nang ring kuotane yo ora ngerti ora bisa nang swarga. Niki lah kenapa kula panjenengan sedaya walaupun benten tujuane, kok benten tujuane ora kenal, jenengan mboten kenal kali kula. Kowe kur ndeleng tok nonton nang YouTube. Ora ngene bedalane basa kabeh kaya kae. Ya ngon-ngonan kayak gue jangan rasanya lak napak camat pak lurah bangun anggone tanah labil niku susah, apalagi tanah Banjarnegara terkenal tanahnya bergerak. Terus Panjrastoyo ya sing sabar niku mon alhamdulillah dalane aspalan bu, berarti kan memang ada effort saking pemerintah untuk bangun dalan, cuma karena posisinya alam niki ternyata tanahnya yang labil. Injenengan aja nyala-nyala nakaro pak lurah dan yang ke dalanku ngon-ngonku bosok. Engko disit jenengan nampa BLT mboten? Ana sing nampa tapi onten sing nampi PKH onten. Selama jenengan sing nampa BLT karo PKH kuwi sebagian esi nganggo dana desa. Dadi jenengan kok iya. Begumune esi ana sing tegel numpake motor PCX nampa BLT. Sawah pekarangane ambang ngantri PKH. Mulane angger dalane desa kok rusak aja mung nyalana pemerintah, tapi dipikir bareng-bareng muga-muga lawen makmur dunya akhirate. Ora makmur kepri lagi ya Allah, ceramah pun mangan jeruk.
Ya lopon jenengan meriksane nawong kiai ceramah karo ngunyah kan langka, Bu. Alhamdulillah ki wedangnya beningan kabeh, kiai pra diatur ya. Beningan kabeh alhamdulillah. Lanjut. Ngajine sampai jam 6 kan? Ya mung takon tok nyong karo sampean genahna. Bu. Walaupun kita tidak saling kenal, long jenengan kali kula kan kenal emung sekedar teng YouTube. Mekian nyong beda kangene beda rasane idene beda ya. Rungu nyong. Nek jenengan ngomong ayu jan ora percaya blas yakin jan blas ora percayanya. Kenapa ora percaya? Karena saya merasa cantik itu dua keadaan. Pertama pas lagi peteng. Yang kedua pas lagi mingkem. Nek lagi mingkem nyong kerasa ayu. Mulane nyong lagi curiga karo panitia kaya-kaya niki. Panitia mandan saya anu sentimen karo nyong. Di antara gambar-gambar sing ayu gumune sing dipasang ki merenjera ngongos kaya kae. Sentimen banget dari nyong yakin. Iya ra papa alhamdulillah. Bisa niki dina ki nyong keton ayu, saleh napa niki aura-aura calon pengantin. Kudu pamer, ke awe ngerti supaya ora terjadi tumpang lamar kayak gue Yusartina. Mengkotak terana masalah tumpang lamar dalam. Oh, jenar undangan. Arep nyumbang pira. Dodok kok nonton perkara nangger gedene kaya jenengan kaya nang kene ngentung-ngentung nah. Guyonan-guyonan wong lemu tandane kakehan pahala. Anu kering ora ndek dosa. Salu ala Nabi Muhammad. Sampean mboten kenal kali kula, kula nggih mboten kenal kali jenengan, tapi kenapa panitia nimbali kula nunggu rong tahun supaya kula sowan teng kene lawen? Karena walaupun ora saling kenal, tapi tujuane niate sami-sami sae, ngesuk nang swarga dikumpulaken bareng. Amin. Tapi walaupun teng alam dunya jasate kumpul, tapi niate beda, teng akhirat ruweh mboten tepung. Contohnya sinten Fir'aun dan istrinya. Istrinya solihahnya luar biasa namanya Siti Asiyah. Siti A. Nek Siti Aisyah karwone kanjeng. Siti Asiyah bojone Fir'aun. Siti Asiyah ya Allah solihahnya luar biasa. Dino-dino bibirnya basah untuk zikir mengesakan asmane Gusti. Tapi ternyata suaminya kini ku Fir'aun wong durhaka durjana. Maaf nanti bajingan betengike nemen. Maaf niki mandan kasaris bajingan ketambang tengik. Saking lawase nggone dadi bajingan sampai expired you know. Ada luar sa. Saking lawase nggone dadi wong kafir. Dan ternyata satu ketika Siti Asiyah lagi disisiri remane rambute teng pembantune, dilalah mboten sengaja pembantune niku nibakaken sisir, Siti Asiyah kaget, subhanallah. Wong biasa zikir, kaget ngucap asmane Gusti. Beda karo wong lawen ora biasa zikir, ngomongnya kasar. Kesandok watu gone ngucap kasar, assalamualaikum. Dilala ternyata ketika ngucap tasbih mergagara-gara kaget pembantunya laporan kali rajane gini ku Fir'aun yang akhirnya Fir'aun murka jebule ternyata kewenangan istrinya tidak satu tujuan dengan Fir'aun. Akhirnya karena murka Fir'aun menikah menghukum istrinya sendiri dengan cara istrinya digodok direbus teng panci besar. Selama digodok direbus tetap lesane Siti Asia zikir ngucap asmane Gusti. Fir'aun karo Siti Asia suami istri jasate kumpul nang dunya tapi karena tujuannya berbeda tang akhirat ruhnya tidak akan kumpul. Na'udzubillahi min.
inilah yang akhirnya kita dados koreksi metani karo awake dhewek. Sing kita kepingini kita punya keluarga suaminya soleh, istrinya soleha. Kan ngaten, Bu? Tapi kepinginan kita masyarakat awam, jangan kita yang awam. Keluarga Nabi saja ada, suaminya soleh, tapi istrinya durhaka. Keluarga Nabi Nuh, keluarga Nabi Lut alaihi salam, suaminya soleh, tapi istrinya durhaka. Istrinya solehah, suaminya durhaka. Keluarganya Fir'aun, istrinya solehah, tapi suaminya durhaka. Sing dikepingini kelonjenengan, suaminya soleh, istrinya solehah. Contoh, keluarganya Nabi Ibrahim alaihi salam, suaminya soleh, istrinya solehah. Jenengan kepingin milih, kira-kira jadi keluarga, milih. Dados keluarganya Nabi Nuh, keluarganya Fir'aun, napa keluarganya Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi keluarga Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim bojone papat. Papat. Sing pamer sapa? Nyong kok ngomong papat, jenengan bae sing. Sensitif banget bojone Nabi Ibrahim pinten, Bu? Papat. Kepikir dilanjut apa rene ceramah ki nyong? Bojone papat apa, Pak? Tenang mawon, Bu. Nabi Ibrahim alaihissalam karone papat, sepindah adil, yang kedua karena perintah Gusti. Contoh Kanjeng Nabi karone lebih dari 9, tapi bukan karena nafsu, perintah saking ngarsane Gusti. Buktinya toh, Kanjeng Nabi menika anggenipun nikah tidak karena nafsu, karena memang bojo sing nomor 11 ada yang namanya Siti Saudah. Siti Saudah, putri seorang raja, tapi raja dari suku Somalia. Ireng, guys. Enjen nggone guyung nyek banget to. Tek deleng ki pada-pada wong pinggir alas kayaknya. Ini pancen kulitnya glowing-glowing. Kulit-kulit skincare. Jenengan sing kulite putih aja ngenyek karo kulit ireng. Wong kulit ireng ku dibelani karo Kanjeng Nabi, khususnya kulit ireng sing beriman. Teng kitab Jam Ushohir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikakan, ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Ngenyek maning gue ningguyo kok yakin. Wis domong iku aja ngenyek ningguyo. Kenapa kon ngormati wong ireng? Oh, wong ireng akeh keunggulane. Soalnya ndeleng ki wong wadone ayu-ayu, ndeleng molane ya bungut-bungut ireng kabeh ki. Klewus-klewus teman, ya Allah. Dina-dina repek. Orang deres. Ramban. Leres. Tapi wong ireng akeh keunggulane sepisan, keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua, anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga, wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya cek ireng. Ora mloco-mloco. Tapi dibelani karo Kanjeng Nabi, asalkan iman dumateng Gusti. Siti Saudah memang putri seorang raja-raja Somalia. Kulite ireng cemeng, tapi Masya Allah akhlak lakuane sae. Tapi non sewu, Siti Saudah dinikah karo Kanjeng Nabi, jebule statusnya randa tua, wis murag. Napa? Jenengan pirsa bahasa murag mboten? Monopos. Empuntu. Puntua. Toleka. Rasa nambah-nambah itu toleka. Orang semuanya ku campur. Malu bayar ya orang. Toleka. Tapi ternyata sampai wafatnya Kanjeng Nabi, wafatnya Siti Saudah, beliau antuk ke rumah tangganan beten diparingi keturunan sama sekali. Tapi yang kaparingan nurnya Kanjeng Nabi, Siti Saudah niku ndek pembantu yang ngucap, "Ya Allah, watak ngabdi. Ngabdi kali Siti Saudah istrine Kanjeng Nabi. Muga-muga kula ngening ati entuk berkah syafaat saking Kanjeng Nabi." Ternyata setelah Siti Saudah meninggal dunia, pembantunya nikah kagungan putra. Putrane pembantune Siti Saudah alimnya luar biasa, cerdasnya luar biasa, seorang salafus soleh karena berkah ngrumati istrine Kanjeng. Amin.
dados karena memang tujuane sami. Maka ngisuk ning akhirat gekumpul ruweh tepung. Tapi nek kok panjenengan sedaya walaupun jasate kumpul tapi tujuannya teh benten, maka teng akhirat boten saged dikumpulaken bareng. Naudzubillahi min. Santri iso bener-bener bekti karo guru-guru, tresno karo santri, sesuk dikumpulaken sareng-sareng teng swargi. Samanten ugi tiyang berkeluarga, anak de masalah karo wong tua punya problem kepada anak, niku hal wajar, niku hal maklum. Tapi jangan sampai nganti tekan tuk mati onten masalah ora padha njaluk ngapura. Yen sing ngucap lah mumpuni ora apa-apa ora njaluk ngapura karo wong ta, sing penting mlebu surga. Selinga ki mangkel banget ora maneh nyong. Bagi warisan blas ora adil. Gara-gara warisan karo sedulur kandung nganti taunan rata kontakonan. Hanya gara-gara warisan ketemu karo sedulur kandung malah plengos-plengosan. Ana wong kene kaya kowe? Ana wong kene kaya kowe? Onten? Angkat ora wonge. Sing kaya ngapa bentuke? Rudung ireng, rudung ireng. Ya, mesti dendam tukang kendang irengnya. Na'udzubillahi min. Karena ternyata kula panjenengan sedaya niki memang bulan ini bulan Rajab. Nglakoni amalia puasa niku ibadah individu. Jenengan zikir karo Gusti Allah ya ibadah individu. Tapi supaya amalia bulan Rajab niki ditampi teng Gusti Allah, sing duwe masalah karo keluarga, sing duwe masalah karo tangga, sing duwe masalah karo keluarga, ayo padha njaluk ngapura. Darek njaluk ngapura. Soalnya nopo kersane lek nglakoni ibadah gampil ditampi, sebab urusan karo hak Adam niku terselesaikan. Walaupun orang itu salah tetep njaluk ngapura. Soalnya karena memang tabiatnya manusia sudah jadi fitrahnya manusia kepingine ketinggal sae dinilai apik karo wong liya. Bukti nyata nyong yakin nih setori was apa jenang kepek gambare mumpuni. Betul, lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Padahal jangan ora gawe story, Gusti Allah pirsa, Gusti Allah ngerti. Tapi kenapa jangan gawe story? Karena kepingin dinilai apik. Oh, gue mangkat ngaji anu jilbabe anyar. Fitrohnya manusia kepingin ketinggal saik tengar sana tiang sana. Semulanya kadang jaluk ngapura gue abot, ngakoni salah niku berat. Betul. Tapi mangke ben puasa rojabe gampil ditampi teng Gusti Allah. Mangke dalor mapan sare ibune Bu njaluk ngapura karo bapake. Ya belajar lah jenenge wong belajar aku tuh. Kudu bener-bener berkorban. Kula warai niki ngene njaluk ngapura. Ayang embet. Aki karo latihan nyong. Adzan asar Bu. Nggih adzan asar monggo dipun pidhangetaken rumiyin. Kanthi hikmat kipun nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Oh.
Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tesih kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing manfaat. Allah ngendikaaken innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajinya wajib, jalanakan wajib, tapi menyepelekan wajib niku salah niku dosa pramila. Karena kita sudah mendengar suara adzan asar, niki juga lagi teng majelis taklim, kadane tesih sawek tidak memungkinkan untuk langsung melaksanakan salat. Monggo saat niki sing lungguh teng mriki sarang kula niat sholat asar teng sak jroning ati sak menika monggo. Kenapa kok niate sholat asar sak menika? Supaya kita tidak dinilai menyepelekan hal yang wajib. Mangke lebar pengaosan dugi dalam lungguh sak wetawis, lajeng ambil wudhu, langsung melaksanakan sholat asar. Ngaten nggih? Saking pihak PMI mangke niki wonten nggih? Jangan keburu kondur nungsa niki sebelah kiron ten ikang pinsan ngapunten sang. Sampun. Saking tim kesehatan, saking puskesmas nusewu, lonyon bantuan, monggo panjenengan melaksanakan tugas, sawetawis antuk kengaos dere eteng pinggir kanan kiri jamaah nusewu. Karena keadaan benter, panas, jumeneng adek, ora keduman panggonan, plus ora keduman senek kan gampang mumet. Nah, terus kita ngajinya nanti mas tatok tuh mengukur kemampuan. Man arofa nafsi, man arofa robbi. Wong iso moco karo kemampuan diri sendiri, berarti iso moco karo kekarepane Gusti Ila Robbi. Jenengan punya riwayat penyakit, nggih kirane jangan memaksakan kehendak. Mados la lokasi sing sakeco. Niku kewajiban setiap masing-masing insan menjaga keselamatan jiwa. Ngaten nggih? Anu ngajine sampai jam 6 sore kan? Nggih. Ya tak kontok nyenggenana karo sampean. Yakinkan, soalnya niki kula nampi titipan amanah. Karena niki amanah wajib saya sampaikan. Ngaten nggih, Bu nggih? Nun sewu sangat Pak Camat, Porkom Pincang, Pak Mantri, Pak Lurah, Pak Sedoyo sesepuh niki dalam menyampaikan titipan amanah dari panitia begini amanahnya. Mumpuni ede surat dari cintanya Mas Ade Beni nih ketara nih. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk medeni temen nih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar, panitia, Agia, Dermawan, dan semua warga Lawen. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi. Bahasa planet mana tuh merewangi? Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Ikhlas. Leres niku Masjid Al-Ikhlas. Sebelah pun di masjidnya. Oh niku sih ngereng gunung kue. Ya Allah. Lor kidul itu apa kulon? Nah kayak kue astone gelem ngacung dadi nyong ngerti. Niki nyong takon ibune. Anu masjidnya sebelah pun di nesmer gedok. Ya Allah gue ngaji kayak karo tanggane dewek. Masjidnya sebelah pun di. Cuma ngereng gunung nangkono. Ya astone gelem karo ngacung. Untung nyong ngerti bahasa isyarat nggak kayak gitu. Berarti nangkono. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Ikhlas yang ngereng gunung di Meriku. Duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Orang ngarang ki tulisane ki gue cuma kebablasan gue maca ai gue. Kita nu saking pinter gue mikir. Jenengan rawuh teng mriki sepindah silaturahim. Kapingkalipun badhe diajak bersedekah. Nyong ngajak ya orang jaluk. Soale teng kitab namanya Sirul Asror, kitabnya Syabdul Qadir Al-Jailani, meminta-minta hanya untuk makan makruh hukume. Kelulang-kelulang, makruh niku mendekati haram. Jaluk munggu arep gomangan, niku makruh hukume. Tapi sodako sing paling apik, sodako nggo nyambung uripe wong. Contoh jenengan punya tetangga, jompo lansia, dungafa, gak bisa kerja, randu anak, umai gubuk reot.
jenengan sedekah kok sembako untuk makannya dia seminggu niku sedekah sing paling apik sedekah nggo nyambung uripe wong. Tapi sing jaluk-jaluk go mangan makro hukume. Maka hari ini kami tidak meminta tapi kami ngajak sedekah. Karena ngajak maka sedekahnya nanti kotak infak akan naik satu teng panggung akan saya mulai terlebih dahulu. Lah panjenengan mangke antuke sedekah mastatotum kata Nabi. Halo. Mastatotum ngukur kemampuan singkirane sugih gone sedekah umume wong sugih tumpakane motor pecek gelangi nanti tekan sikut ali-aline sekeong-keong gelangi gede-gede kalungi dawane tekan budel masa sedekah yang goi masjid mung 2000 kan isin karo budel ya bu. Ya harus 2000 disolasi maning. Ya duit tetep muni ini duit. Tapi nggih ngapunten Mas Tato tuh ngukur kemam. Singkirane suki nggone sedako ya umume wong suki. Suki jane kepri mumpuni suki niku nggih. Jatah belanja sedina, go tuku bumbu dapur lengah Jawa, gula Jawa, tuku beras gal gas LPG, anake sekolah disangoni, nggo bayar listrik setor arisan, sedina jatah belanja 300.000. Surak-surak sampean. Jatah belanja sedina 300.000 cukup napa luweh? Cukup napa turah? 300.000 sedina turah. Ya Allah, bener-bener wong wadon lawen kok ora kena diajak kompromi. Bisane nyomong sedina jatah belanja 300.000 nyagi mbelani sampean, Bu. Ben supaya jatah belanjane sampe ditambahi. Bener-bener ya sampe. Kene kok ora di briefing iki wong wadon-wadonan iki ge. Dadi sedina 300.000 luwe. Ya wis 200.000 cukup. 200.000 ping 30 dina setelah sama dengan 600 gue ngitung kepriwe kok. Jan kene sebelah kene jan. Mindo gawe ni banget gue mikir. 200.000 ping 30 dina sulan ki sama dengan 6 juta. Yo sartina. Dadi nek teng mriki lawen ana bapak-bapak pendapatannya lebih dari 5 juta sebulan itu termasuk kategori wong sugih. Sugih. Contone Pak Lurah, Pak Camat, Pak Menteri ki wong sugih. Pak Camat don sewu dadi PNS dadi camat 1 bulan iku gajinya berapa Pak Camat? Maaf ini memang privacy tapi masyarakat kan boleh tahu dan ngerti. Pak Camat bisik-bisik dari senyumnya mencurigakan. Pak Camat ngendikan mumpuni saya ini alhamdulillah cinta sekali kepada anak yatim. Jadi setiap saya menerima gaji langsung saya berikan kepada anak yatim yaitu istri saya sendiri. Pak Lurah. Pak Lurah menghilang nih Pak Lurah. Oh, teng Masjid Rumin. Nggih, nuwun sewu. Niki sinten-sinten mriki tenang mawon. Kami wau kula pun matur. Kita yang sedang berada di sini tidak ada niatan untuk memperlambat atau leha-leha menunda-nunda sholat. Ngaten nggih, Bu? Bapak kan kula matur niat sholat asar terlebih dahulu karena keadaan ini sawek darurat niki, tapi make dugi dalam ambil wudhu langsung sholat. Ngaten nggih? Dados Pak Camat niki gaji 1 bulan itu lebih dari 5 juta. Nggih niku 7 juta tapi kepotong cicilan karo tagihan. Begitu ya Pak Camat ya. Berarti camat termasuk wong sugih. Sugih. Sedako ya umume wong sugih. Singkirane maaf lebih kurang dari 5 juta ya. Jenengan Mas Tato tuh ngukur kemampuan. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo kotak infaknya naik satu teng panggung. Niki nun sewu ingkang tase coklat niki asisten kula sing badhe nyemplungaken duwite. Walaupun sing nyemplungaken duwite niki asisten kula tapi kan duitnya nyong. Tak wae ngerti disit sampean. Gue iya sing nerima. Iya gue nuran nerima gue. Tak wae ngerti penjara udah salah paham. Gue duitnya nyong gue sing gue nyemplung na. Jenengan ngerogosak dompet persiapan. Sing orang gak dompet utang disit karo sebelah sesuk nih ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo sambil ngerogosak kato. Kayak kajinnya sarungan rakatokan ya.
Mangga-mangga serakah-rakah silakan. Sepida malih, kotak infak hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak adalah untuk ngerehab masjid kita, Masjid Al-Ikhlas sing reng gunung sebelah kono kene. Mangga, sami persiapan sinambi maca donga-dongane bulan Rajab, kotak infake muter. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Wa Sya'bana wa balighna Isra sebab ono pasulayan langit karo bumi adu kamenangan nanging langit ora wani karo bumi merko bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Langit kalah nuli nyuwun pring pangeran ben supaya Nabi minggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora beda ten ambah Gusti Jang Nabi salli wa sallim daiman al-Ramadhan. Salli wa sallim daiman al-Ramadhan. Walau ali wal ashabi man saut sarean moro moro kate kanan poro utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa buruk putih kang bagus rupane nuli Jeng Nabi nite marang puroke Jibril Mikail ngapung sakiwa tengane nuli Jeng Nabi minggah langit sapitu Adam Idris Nuh ningka salli wa sallim daiman al-Ramadhan. Salli wa sallim daiman al-Ramadhan. Wal ali wal ashabi man wal ali wa tung tisaver orang niat gue ngiringi ket mutek perhatik nang ngene muni utuk-utuk kubrung
Ora apa-apa lah, rebanane pancen namung ngonten semonten niku. Ya ora apa-apa ning jenenge. Oh, gua anak-anak, ya long jeneng gua anak-anak. Oh, nggo pepek-pepek ya Allah, jebleng jenenge nggo pepek-pepek. Ya isra babalah, tambah salawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajini dilanjut kage efisien waktu. Saya majelis segenap panitia pembangunan dan rehab Masjid Al-Ikhlas ngaturakan agung panuwun sesuai dengan ngendikane Allah, in ahsantum li angfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Amin Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah berupa uang, nanti Allah antuke mengembalikan karinjar mboten melulu bentuke uang. Walaupun sedekah duit make diganti teng Gusti Allah bisa dengan badane sehat, sehate wal afiah, punya semangat lakoni ibadah, keluargane adem ayem tentrem, keluargane pada semangat sholat, semangat padha guyub rukun, usahanya lancar, karirnya bagus. Niku adalah ganti saking panjaran sedekah berupa uang kanggo lakbalan narik rezeki. Moga-moga rezeki kang beto manfaat barokah Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut nggih? Terusaken nggih? Gusti Allah niku Maha Welas Asih ya Allah. Jane panitia niku njaluk pengajane terang, bareng terang panase luar biasa. Bareng tenike kula wau matur anake dipe Gusti Allah maringi lamuk mandang teduh niki alhamdulillah. Dadi nyong ora pernah skin carean. Tak pikir-pikir nganggo skin care nyong niku nek kula khususe nek nggih mumpuni skin care kuwe maneman. Mune bayar dokter larang-larang sekali langsung ireng kepanasan nang lawen. Ane wingi pas kula nganggo skin care malah nyong beran. Orang nganggo skin care malah dadi kaya lho weling. Mukanya siang tangannya magrib. Mrene sekeluarga sing ireng ku nyong tok, Bu. Bekayune kula putih. Kulo kali adiwadone kulo putian adine kulo irengan kulo. Nenek kumbatin apa jangan-jangan min ramane nyong salah ngoreng racik apa ya. Nyong ireng dewekan Bu. Bekayune kulo adiwadone kulo putih-putih. Ya rapapalah ireng ireng kayak kena nggak tenger. Salam ala Nabi Muhammad. Kembali male. Dados kulon jenengan sedoyo niki ben ibadah ditampa, maka hak Adam niki terselesaikan. Jaluk ngapura karo keluarga, jaluk ngapura karo tangga teparo. Mulai nanti malam arep papan sare meneko panjenengan jaluk ngapura istri kepada suami. Ayang embeb dalam anggene pun dados tiang estri mesti kata salah kalin jenengan. Kowe wong njaluk ngapura iki kowe. Jangan sampai kita njaluk ngapura tapi malah dadi taghofaro kata setan. Napa niku taghofaro? Etok-etok njaluk ngapura. Lah njaluk ngapura kok etok-etok? Etok-etok cara kene napa? Pura-pura. Kapan? Apen? Apen-apen. Tekan ngomong yang takonin ramane. Yang mumpuni ngaji korang lawen oleh apa? Apen-apen. Tapi amplopnya apen-apen kan? Amplopnya temenanan? Seisi nih. Makasih. Bu. Tenggene kitab Adzkarun Nawawi ada hadis kutsi. Hadis kutsi niku adalah hadis tapi sing ngendikaken Gusti Allah. Mboten mlebet teng Al-Qur'an tapi sing ngendikaken Gusti. Gusti Allah ngendikaken ya ibadi manungsa. Nek sampeyan rino kelawan bengi kok gawe salah gawe dosa, maka kok bengi kersa ngucap istighfar, gelem ngaku salah karo aku Gusti Allah, maka jenengan dosa kelawan nganti tekan bengine panjenengan sedaya dingapurani ning pangeran ya kuwi aku ngendikane Gusti tenggene hadis kutsi. Bareng ana hadis kutsi bilang begitu, setan niki pada kelabakan bingung. Akhirnya setan pada gawe rapat pleno. Setan pada rapat, setan ngucap ke anu Mbekayu setan. Ini jenengan aja tersinggung. Nyong lagi kanda. Cara-carane setan lagi pada ngobrol kayak gue. Ke anu Mbekayu setan. Oke, dewek jan. Tadi setan bingung banget ya.
Lah kepriye sih anu tetan? Lah Gusti Allah wis maring isin surat izin menggoda menungsa. Lah kok nyong wis kesel-kesel nggone nggoda kok? Jere menungsa gawe salah rina kelawan mengikat rasa ngucap istighfar bengine di ngapurani nang Gusti Allah. Sekepenak kuwi temen kepengeran kok. Jan mempermainkan kita banget ya Gusti Allah ya. Bismillah, cek-cek 1 juta. Ngecek dok 1 juta, kipu ya. Nyentak kowe ngerti jane nyong dinaiki wis mandan ngurangi bin rapati lenjeh jane. Kan calon pengantin. Nyong jane berusaha semaksimal mungkin effort saya supaya saya niki ben ora pati lenjeh tapi naru dasare kaya iki, Bu. Nah, yang gara-gara lenjeh ora liake. Ake jamaah maksudnya selalu ala Nabi Muhammad. Ternyata setan podo rapat pleno bingung mujirene wis kon goda menung sauli izin nang Gusti Allah. Tapi ternyata setan kaget karena Gusti Allah ngendika akan sing kerso jaluk ngapura istighfar temenanan maka arep di ngapurani dosane. Mulane setan sepakat ngesuk setelah rojab niki rampung setan arep pensiun kasih. Tapi ternyata sedurunge pensiun tekala rajaning setan, presidene setan. Sinten namanya iblis? Iblis ngucapke, rakyatku setan-setan sekalian. Nyong caran-carane jenengan sing kirane ora setan ya rasa tersinggung kok. Nyong lagi minangkani cerita karo sampean. Nah, kiai serba bisa kadang dadi malaikat, kadang dadi setan. Oke, rakyatku setan-setan kabeh, ra usah pada risau. Pada-pada Gusti Allah wis ngomong ngendikan seperti itu, ya ge sing gelem njaluk ngapura bakal di ngapurani dosane rina kelawan bengine. Nyong de cara ge, kepriwe carane kowe menungsa gone istighfar, kowe ditampak nang Gusti Allah. Ana carane please ya Nathan. Carane kepriwe carane? Menungsa tetap istighfar, tapi gone istighfar apen, apen. Diastani taghofaro, istighfar tapi apane apen. Nek Syawal kake banget sing apen-apen. Ngapunten Kang, ngaturaken sugeng riyadi. Mbok bilih saumpami, saumpami. Saumpami kan bareng rung dilakoni. Muni ngarani ati benganti nyelekit nang sejone tumu sing batin kok. Muni gawe fitnah benganti gawe ati niki nelangsa kok. Muni njaluk ngapura saumpami kula ngene srawung kali jalan kata lupute nggih njaluk ngapunten kowe jenenge apen. Apen. Apen apen. Mbok pilih saumpami niki hanya sekedar ucapan njaluk ngapura tapi basa-basi. Kura tumu sing ati kowe. Niki bukan terkait masalah bahasa, tapi niku wis kegoda setan. Setan berhasil mulan nenek jenengan jaluk ngapura. Kirane ana salah yang jaluk ngapura. Orang ana salah pun gue neng jaluk ngapura sing bener. Sing dijaluki ngapura bisa beda. Nah kok di sing ikhlas temenan istighfar mana sing ora? Soalnya napa jenengan milih mawon. Sa umpami kalau onten salah yang jaluk ngapura. Karo kulo gini serabung kalin jenengan mesti kata lupute. Kalau nyon ikhlas yang jenengan jalan kerso ngapunten niku lo. Enak sing pertama nama enak sing kedua. Sing kedua mesti nih Singapura nih mantep. Karena penggunaan jaluk ngapura temenanan. Maka kenapa kok niki kudu mawin jaluk ngapura supaya kalau panjastu yang goneng lampai ibadah individu dengan Tuhan niki gampil pikantu ganjaran dan tentu ditampi tenggusnya Allah sebab urusan dengan hak Adam telah terselesaikan. Soalnya emang-emang jenang lakonin ibadah tapi esi zolim karo tangga teparo. Jenang lakonin ibadah tapi esi sangkutan hak Adam dengan tiang sanes. Maka cet. Kianu mandan sensitif banget tunyukane pentil iki kok. Iki kan pentil iki. Apa sih jenenge iki? Tombol ya Allah, tunyukan. Ngene mencet kan ditunyuk ya Bu ya. Dadi diwastani tunyukan. Nambeki cara nganti ngences. Salawat ala Nabi Muhammad.
jaluk ngapura sing temenanan. Kenapa kok niki NU dan Muhammadiyah bersinergi? Karena ora salah pun pada jaluk ngapura sing akhirnya bersinergi, walaupun benten madhajnya, benten fahame, tapi tetep berguyub rukun. Saleh napa saged tirso jenenge wong urip bermasyarakat beta paham niku wajar. Contoh jenengan benten calon presiden ndak masalah, arep ngapik-apik presine dewek monggo, arep ngapik-apik calon presidennya sendiri ndak masalah, sing penting aja ngelek-elek calon presiden yang lain. Setuju? Cocok? Sepakat? Jangankan masyarakat sekorep nang Indonesia, kelapa setundun bebeda sipate, nasing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopir, kelapa gabuk, para maning kelapa ngerbudeg. Kue kelapa, ya enggak, bocah kembar be kadang-kadang beda sipate, cah kembar tanggane nyongke nini karo nunuk. Itu menanang ki ngomong, ayune ayu ninik, pintere pinter ninik, ternyata anggrana bocah ngapel sih digoleti nunuke baik. Kinjenan guyung-guyu apa? Oke, tak ulangi ya. Ayu nini, pinternya pinter nini. Sinta di dokter ya nini, tapi yang gerak bocah ngapres nih digoleti nunuke. Soleh si nunuk pinter agama nih. Gue cakembar be kadang-kadang beda sipate. Apa mending wong sekorep nang Indonesia? Kan yang kayak tanggane nyowingi pilihan presiden beda pilihan. Suaminya milih Jokowi, istrinya milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Nah, masalah kan bu, maka kula panjenengan sedaya hidup bermasyarakat, bagaimana kita peke aturan Islam nanging saged mengguyub rukun. Kan contoh nang kitab Majalis Susania, masih kula critane teng kitab Majalis Susania, tilik wong mriyang be ana adabe, tilik wong sakit di konten aturane. Bagaimana kitab Majalis Susania menjelaskan? Pertama, tilik wong mriyang dongakaken supaya cepet mari, dongakaken supaya cepet mantun. Kerokia ya bahasa. Ulang. Kula panjang sedaya, tilik wong sakit dongakaken supaya cepet mari. Sing tua aja basa karo sing nom. Bodone sing nom basa karo sing sepuh, soleh mantun karo mari niku sae. Kepriye Bu? Ya pinter lah, ora pinter diundang tekan kene. Ora diundang tekan tengah alas iki ya, lho ya. Iki nang tengah alas iki bener iki? Iya, jan alhamdulillah. Iki malah nang menung sana ngalas barang iki. Ya, matur. Lah kaya malah nasi nang jagungan barengan nang kana. Alhamdulillah niku wit napa niki? Wit-witan. Nek wit-witan berarti duwi temenanan. Ki wit temenanan ge sengon barangan. Ya Allah kaya kelapa barang tukang deres pirang-pirang nang kene ya. Pantesan nyong ki mandan krasa-krasa mambon wong indel gula barangan. Alhamdulillah. Bener-bener niku? Oh ya terima kasih ya Allah. Dikira nyong kaya celamitan gitu dadi lah. Salu ala Nabi Muhammad. Ya lu dong kena gue tambah-tambah ngesuk barang gawe. Salu ala Nabi Muhammad. Si nyentak ngelap lu disit. Mulanya nyong sering nonton anu pengajian, tapi kulo mboten pernah nonton kulo. Ora tegel nyong. Masa jeruk mangan jeruk. Nyong pernah delang sepisah nyong dewek kemekelen guyu deweknya. Anjing, matur badan sangat ya Allah. Ngaji nganti ngeces dur ngeces ngisor barangan nih. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mikila detik lalai nyong. Oh iya, tilik wong sakit dong akna cepet sembuh. Soalnya zaman senekit yang salah paham. Tilik wong sakit kudu ndadak adol gula disit. Arep tilik wong sakit kudu lebar panen. Soalnya angger tilik ora nyangking mesti tanggane gosip gunjing, betul?
tilik wong mriyang kurang amplop mesti dirasani tanggane leres. Padahal niki nun sewu sangat ibu, niku pemahaman yang salah kaprah. Majelis usahanya jelasaken tilik wong mriyang niku cukup dongakna cepat sembuh soleh nopo dah. Wong mriyang ini ku kadang-kadang pancen salah paham juga, jangankan tanggane, tilik wong sakit orang gawa, sing sakit bener ngrasani kok. Ya Allah, ya Rahman, agak teman rasanya wong mriyang ya, asane ora karu-karuan. Sampai ngasih sedih ladang kulai kenceng, kempole manteng ya gue. Yang rematik barangan ya. Tapi pernah ke mau camat karena lurah lawen kok nyangki gawa buntelan kresek. Jajal ke titiliki, camatnya gawa buntelan kresek, melenos-melenos disini apa ya. Barang dipukak. Putune jawab, niki mbak gula kopi teh ya halo. Jare camat PNS ora pengertian. Konyong mriyange ben mriyang setruk ngene cilik konyong medang kopi. Pancen camat ora pengertian ya halo, ya Rahman. Apa kepenae mau lurae karo ngamplop. Jajal lurah ngger ngamplop wong mriyang jenisine pira. Niki barang pulih bu ya Allah. Jadi lurah bengkoknya hamba. Masa telik wang riang rong puluh jebule lurah melarat ya. Gara-gara niku dikirane tilik wong mriyang kudu nyangking padahal tilik wong mriyang umum mriyang kan doyan mangan lha ngapa dijejel-jejeli panganan mau mikir amplop temen sing mikiri biaya kan sing waras sing rumati betul lebar niki ana wong tilik mriyang ora nyangking ki jere mumpuni ora apa-apa ya aja kudu sing ngomong nyomong nyampek natok sing ngendikan kitab Majelis Usania kenapa tilik wong mriyang cukup dong akan cepat sembuh karena ternyata wong lagi meriang ditugani empat malaikat. Malaikat yang pertama ditugaskan oleh Gusti Allah kan mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong meriang wajahe pu. Ngucap cetok be pelit jenengan nyo direwangi pengajenengan ti jam 6. Lang. Malaikate diutus ke nyabut cahaya pasuryan. Itulah kenapa wong meriang wajahe pu. Malaikat yang kedua ditugaskan ke nyabut daya kekuatane. Itulah kenapa wong meriang badane lem. Yang ketiga malaikat diutus ke mencabut indera perasane. Itulah kenapa wong meriang ora doyan ma. Kena-kena wong meriang ora doyan mangan lagi waras ora nasi napani panganan. Barang meriang kape-kape namani sate ya sate ya ya. Kawan sate ya ya. Apa sing kepena dile kena kokoe ya gule mangan gule ya ya mangan gule ya. Ha? Apa boe mangan anggur ya ya anggur ya. Ke lan nyora tau ndeleng nyong dewek. Lagi meriang kape-kape namani panganan. Akiwana sore nasi nawani. Tapi sing paling istimewa malaikat nomor 4. Bagi yang beriman diuji sakit kok sabar. Halo. Diuji sakit kona'ah tapi tetap ikhtiar kepingin sembuh, kepingin mantun. Maka ternyata malaikat si nomor 4 diutus untuk mencabut dosa-dosane. Wong sing iman diuji sakit tapi sabar dicabut dosa-dosane. Alhamdulillah. Dicabut dosane seneng mboten? Seneng tapi kan meriang. Mesti ini wong meriangnya ke angemek banyu wudhu ben gigil betul. Jenengan tuku TV modelnya tipis banget layare mereknya Sungsang. Gedene 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat apa mboten? Tuku sofa regane 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat mboten? Meriang kok iman karo Gusti Allah.
meriang tapi sabar nerima, kanti tetep zikir ngucap sholawat, maka ketika dicabut dosane memang rasane seneng, tapi sholatnya mungkin kurang tumak nina, sholatnya kirang khusyuk, maka dia yang berusaha kepingin sembuh, dia ikhtiar badan, ikhtiar berdoa, maka Gusti Allah mengembalikan empat malaikat, kenemoni wong sing lagi meriang niku wau. Yang pertama, malaikat diutuskan mengembalikan cahaya pas suryane. Itulah kenapa nek wis ciri-ciri arep sembuh, mone pucet wajahe Malik Abang, cara Cilacap diwastani beger. Cara mriki sami mawon, jenenge madan-madani. Beger wajahe. Nek wis beger, biasane tenagane Gusti Allah maringi utusan malaikat kon mangsulaken tenagane. Nek kula nek wajahe pun beger, ngadege wis mandan jejeg, mlakune mandan banter diwastani bergas. Beger, bergas, sing ketiga malaikate diutus mengembalikan indra perasane. Nek wis beger, bergas, waras, biasane mangane geragas, diarestani cara Cilacap kemaruk. Cara kene? Jangan seneng madan-madani mungkin ya. Tapi malaikat si nomor papat ora diperintah-perintah. Lah malaikatnya protes, duh Gusti. Dan nyonya ora diperintah dewek. Dan apa sih? Kayak nyong lagi nyakal dosane Kang Sarwono. Kan wingi panjenengan mendikakan kali kulo Kang Sarwono jere iman, diuji sakit malah tambah imane. Dadi kulo kayak nyabut dosane lah. Nek wis mari kan tebalek nak do Gusti. Ya aja. Jebule Sarwono tek uji sakit malah tambah imane karo nyong. Maka dosa-dosane aja dibalek nang maring Sarwono, tapi buangkan nang maring tengah segoro. Nggih, sini kok dawuh, dawuh, dawuh. Gusti tenanan, malaikat mabur maring segara, buang dosane Kang Sarwono. Gara-gara wong sang saya dalur aras ambyor lintang kumedhap titi sunya tengah wengi lumerang kaya dalang temenanan ya. Dalang wadon Bu, yang penting aja dalang keributan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Jane kula niku blas mboten saged nembang tapi no kepaksa Bu ya Allah. Wingi jane kula wis daftar dangdut akademi teng Indosiar, jan langsung ditolak Bu. Kenapa ditolak jere mbok nganti juara siji maning ngalang-alang Lesti kaya iku jerene. Mulane nyora tau ndeleng nyong dewek. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kenapa Miki? Oh iya, dosane Kang Sarwono di pemerintah tengah segoro, itulah kenapa air laut rasane. Kenapa air laut rasane asin? Karena yang manis adalah calon suamiku. Jane nek tugase wong gombal ngerayu kan pegawene wong lanang ya Bu ya. Tapi nek kepremaning nyong jane ki mandan isin tapi nananane nyong turunan Laura lanang ora wadon ora Bu. Kadang tiang meriksa nikulo pancen jilid babanya nyarok-rokan barangan. Tapi kadang orang kepada eling nyongki wadon. Tapi jenan niku nganggep lo niku lanang. Bukti nyata, mau gak setengah telu mudune jam 6 kan gue tenaga lanang gue. Jenengan pada kelalen gue nyongki wadon nyong. Ngajak ngaji setengah telu mudun jam 6. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak ngapa. Mboten maksude sing dawa ngamal pahalane amin Allahumma amin. Tiang sakit didongakna supaya cepat sembuh. Yang kedua cari kitab Majalis Susania, tilik wong mriyang, tilik wong sakit, adabnya adalah ngasih motivasi, semangat karo sing ketunggonan tiang sakit. Soale napa wong nunggoni wong sakit mboten namung mentalnya saja, tapi materine entek akeh. Jenengan sing tilik ngucap ya Allah Sartina, jenengan kok dadi mantu gemati banget yang ngurumati nini ngatemi. Pancen ya kudu sabar sing dawa ususe kenang ngurumati wong tua. Ngurumati wong tua kowe ora kaya ngurumati bocah cilik rewel sing nyenengi. Bocah nangis makai ngucap mana giginya? Mana giginya? Bocah nyengir gawe ati adem lah ngurumati wong tua rewel mana giginya? Mana giginya? Barang nyengir selawen bubar kabeh. Wong nyengire pada ke rumah lampir. Dikasih motivasi, sing sabar ya Sartina. Jenengan lah ngurumati wong tua, kadang makin tua makin rewel, senenge bawel, dadi nek ngurumati aja ngomel-ngomel.
Kenapa ngucap ngasih motivasi? Wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong lawe. Kewenangan sampean. Niki sing dikhawatirkan orang tua. Sebab wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Leres. Maka kula ngelingaken awak kula dhewe, kula ngelingaken kali jenengan sebagai anak, sepinter-pinter, secerdas-cerdas, sesukses-sukses wong sebagai seorang anak. Sampai pintere sundul langit, nganti saksine iso ngeraji angin, gantenge kaya Gatot Kaca, otot kawat balung wesi, sikute bepetel, karesepe bantalan ril sepur. Tapi kok ora bekti karo wong tua, durhaka karo wong tua, ora kebagian sorga. Na'udzubillahi min. Mulane kenang apa tiang sepuh ketika anaknya cita-citane dadi tentara, silahkan dadi polisi, monggo, dadi camat, terserah, mau kuliah sampai sarjana S1 S2 nganti profesor doktor, monggo. Tapi ketika anak-anak kita dititipaken tenggere Pak Kiai, kan saya mengawas, kan saya mengaji, karena kita kepingin dia anak sing pada bisa gemati karo wong tua. Betul. Delang anak sehat tok be seneng. Lawilun di anak kok pada guyub rukun, gelem dongan awang tua, bangganya luar biasa. Hari ini dereng kraos bu, ngesuk tengah lembar saya nembek kerasa. Cari kitab Usmuriyah, jenazah-jenazah teng kuburan tiap dina berdoa. Apa doanya mayit teng gini kuburan? Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doanya mayit teng kuburan. Allahumma ja'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunan kula min ahlil ibadah. Dadi keturunan sing pada rajin ibadah. Ternyata yang hidup berdoa, yang sudah mati tetap berdoa. Kalau orang yang masih hidup ketika dia berdoa, ada kesempatan diijabah oleh Allah, dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Tapi tiang pun sedok meninggal dunia ketika dia berdoa, ada kesempatan masih bisa diijabah dongane, tapi setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran. Kenapa mboten saged pikantuk pahala? Idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin: shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'ulah. Orang kalau sudah meninggal dunia, kata Nabi, terputuslah segala amalnya kecuali tiga perkara. Pertama, shadaqah jariyah. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga, aw waladin shalihin yad'ulah, dongane bocah saleh-saleh hamap. Mriki wonten jamaah yasin wonten? Jamaah tahlil wonten? Jamaah marhabanan selawatan wonten? Nun sing mapa bari ini salah kaprah, dume ana jamaah yasin ahli waris ditinggal sedo nang wong tuane ngundang jamaah yasin malah ora maca yasin. Malah gawe status lagi 40 hari maca yasin, guys. Malah ora maca yasin. Kan salah niki nggone ngudari hadis. Kalau sing maca jamaah yasinnya, ketika yang maca yasin adalah pak ustadznya, berarti hadisnya ganti. Bukan awwaladin sholihin yad'ulah. Bukan doanya anak soleh-solehah berarti. Antuke hadisnya Malik, jadi aw jamaah yasin sholihin yad'ulah. Jadi mau nene aw ustadzin sholihin yad'ulah dudu bocah. Padahal sing dongane tidak terputus adalah doanya anak soleh-solehah. Maka kula panjenengan sedaya nek dilik wong sakit, maka ngasih motivasi karo putra putri sing sabar, sing konaah, nanggih hormati wong tani ku materine kathah. Nembe mumet jaluk dikamaring apotek, untune laran jaluk maring IGD, petenge mules dikamaring ICU. Aku cinta kepadamu, I miss you. Isore butek terus namane nggih. Dari yang ketiga, tilik wong sakit ada pemacali susania adalah ketika tilik wong sakit kok sakitnya parah, sakitnya anu sakit sepuh, maka jangan nunggu-nunggu warisane, tapi tunggulah wasiate. Soale ngapunten jaman saniki ora jaman saniki tok mien mawon nun sewu ya Allah. Bahkan aku ngambakane klokor-klokor anak lanang nyiapna sertifikat. Bahkan aku ngucap, ya Allah, ya Rahman. Agak temen rasanya wong angger istu ya. Ana pengajane mumpuni ora bisa ngunjungi. Sebab benang ngomong nganggo katok kangel banget tinggo. Misalnya nganggo katok kangel tinggo. Katokan bolongane siji nggo sikil loro.
Ya halo, mulanya ke yang kau rasa-rasanya kayak rapat tisu ya. Nanti ke kumpul kapan untuk ngomong kalau anak putu kapan. Kae tanah nang sebelah gone Pak Camat. Bagiannya gue anak barep. Si nomor loro ulih bagian sawah nang sebelah bengkoke lurae. Lah si nomor telu insya Allah bisa nganggoni umaku kene setanah-tanah. Soalnya anak ragil malah gelem ngrumati nyong ya. Sing gelem ngrumati nyong. Oleh tanahku kene seomah-omah. Nah iya nyong rasa-rasanya kaya sarapati. So kayaknya agiana wong tua ngomong aja diguyu ke. Lepan jenengan guyu-guyu apa caca? Mirip ya Allah. Kini belajar suara kaki-kaki sekawit kelas telu SD niku. Soale nopo kula ngene belajar jan nganti awit umur 8 tahun belajar suarane mbah-mbah ben dadak dikamplengi dhisik nang ramane. Saestu niki nungsu kula cerita mandan kasar tapi kawontenane kok kadang-kadang ramane nyong ya aneh, Bu. Lah wong gena-gena nyong si bocah kon tiru-tiru suara kaki-kaki payu rabi be urung. Kon tiru-tiru suara mbah-mbah tapi alhamdulillah maksud bapak saya nandure mien panene seniki. Mien jan ngene belajar nganti dikampleng ilasi ki alhamdulillah, Bu. Mulane bayarane larang ya gue ya. Bisa ngomong kayak gitu jadi gampang. Jangan-jangan kalau nirok kenang warasi nauket min. Subhanallah. Kayak mulanya nek ngerumati wong tuh aja nunggu-nunggu warisane. Tapi nunggu wasiate. Kenyong de wasiat alhamdulillah. Anak kenyong telu sukses jadi wong kape langkasin jadi cempe. Anak barep nanggolnya lawen alhamdulillah dadi lurah suwarno kae suwarno. Nyora ngucap Pak Suwarno yang mempernyong kan dadi apen-apen dadi mamane ya suwarno kae anak barep kae suwarno ya lho kupluke keri nang omah ya kupluke ya. Kuku banget ora apa-apa, ora kelalen ora kublukan, sing penting aja kelalen ora katokan. Epot maning anggar ora katokan. Suwarno anak barep kaya dadi lurah merga tek tirakati nang nyong. Nomor loro sing nang Medan. Alhamdulillah dadi sentara. Wong anggar iso nang ngomongnya angel ora jadi paido. Si nomor telu nang Jakarta alhamdulillah jadi bos rongsok. Ya lah pada-pada rongsok kan lu bose. Bisa lu ngakajan ngumpul-ngumpul na rongsok ya. Wana kenyong bisa ngalim kabeh. Dina lahirnya gue tak puasani nang nyong. Jadi orang mung sekolah tok ditirakati nang wong tua. Wong tua gue gelam tirakat ke gaya nyong. Kepindone bisa anak kenyong ngalim. Sebab lebar sholat maghrib bocah siji tek kirimi hadiah Fatihah ping 40 di saben bocah siji lebar maghrib maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim. Nah wong anggar wong tenan ngomong angel. Lainnya nyora pernah deleng nyong. Orang tegel. Tuh. Tilik wong sakit. Nganten-nganteni wasiate. Aja nunggu-nunggu warisane. Selaki wong tilik wong meriang malah dadi baline gosip. Wis tilik sartina. Wis iya Allah. Nyong tilik maring ngoring omah. Selangkan nang omah. Jepulih wengi dikau rumah sakit. Anu tambah parah. Akhirnya nyong serombongan tilik mari rumah sakit. Ya Allah nang rumah sakit alatnya nang dada pating selawer banget Bu. Ambekan is klokor-klokor. Sampai-sampai ke lo ngene ambekan angin nganggo batok sinang sangkem ke lo Bu. Ya Allah kayak kayaknya sih ngene sekang ngambekan rapati suwe kayak kesartina. Kayaknya serak kuat suwe nek kurat dinas satu ya minggu kayak.
Nek jenengan gue berarti mak paham nang kene kebiasaan kayak gue. Dongakna wong cepet mati mboten namung makruh tapi haram hukume. Saya ulang, dongakna cepet mati mboten namung makruh tapi haram hukume. Sul adab banget niku. Lah kok mana lagu ora ketemu prawane tak enteni. Sedikit mandan salah, tapi non saya orang ngerti gue kentang king boleh lagu nu kepri ceritane gue. Tapi dari bahasa niko rak ketemu prawane tak enteni randane niko. Berarti kan pertama dongakna supaya cepat cerai. Rak ketemu prawane tak enteni randane. Opsi yang kedua berarti dongakna supaya cepat suaminya cepat mati. Dongakna ken wong cepat mati, betul nama makruh tapi haram hukume. Maka nekilah sampai tilik wong sakit biar ada be. NU dan Muhammadiyah mereka guyub rukun karena memang saling-saling punya pengertian, beda paham gak masalah, sing penting bangune agama, bangune desa, saged kalaksanan makmur di parerito. Tepuk tangan dulu buat panitianya. Jam pinten? Jamilah. Jam loro. Kimatane nyora picek ya, Bu. Sampeyan iki. Takone bener-bener ku ya ngapusi dak internasional. Subhanallah. Jam 4 lawe 7 menit. Dalam sejamaning undang dewek. Niki wau kula mandan sekedhik ya jenenge panitane tua-tua sing mari nggonku kana. Ketua panitia tenom tapi sing ana nggonku tua-tua kabeh jan. Jemput kula kan kula dijemputnya teng alun-alun Banjarnegara. Tapi mboten nonton keterangan biasane panitia roto-roto maringi keterangan jemputane teng alun-alun, maka lokasi antara alun-alun dugi teng lokasi niki wonten perkiraan antane 7 km ataupun 20 km supaya napa supir kula saged ngukur. Lah niku jemputane namung teng alun-alun tok ora ana keterangane. Kula ora ngerti pandana rumke nang sebelah ngendi jeblok kecamatane nang teng alas kiki. Lah terus akhirnya ditelepon lah panitia pak supir reklamator pokoknya mereka acaranya mulai disit supaya mangke mumpuni dugi langsung dipun mulai. Lah panitia ini salah paham pokoknya jangan ketemu nyong disit orang nyong lagi ngomong nangkana ditelepon sinang omah supaya acaranya dimulai mumpuni tekan langsung naik. Kalau rata-rata ceramah 2 jam kalau naik jam 2 kalau turun jam 4 diunggana setengah telu mudun jam 4 diunggana jam telu mudunnya jam 4 diunggana setengah 4 mudunnya jam 4 duwe pakem nyong lah kene anak NU anak Muhammadiyah bu soalnya kalau ini kurang dipakem ya non sewu kapan nyong ini payu rabi lagi kalau ceramah rata-rata 2 jam tapi tergantung saking panitia gue ngunggahakan kulo lek paling sekedik lo ceramah gak sejam setengah kipin gue ngomong ngecepres orang nginum-nginum acan babar blas lah enggak bukan masalah kayak gue kulo panjang sedih ini ngejar wekdal supaya kulo ngajinin panjenengan padat senajan padat ya tetap makin ini guyonan seumpama ini guyonan moga-moga guyon kanggo ibadah amin Allahumma lagi ternyata panitia salah paham ya salah apa-apa lah jenis panitia tua-tua sepuh-sepuh jadi orang maksudnya kulo kampil masalah medang minum engko nek setelah pengajian sing penting acaranya dimulai dulu nunggu niku paling membosankan apa maning kepanasan kados wau jenengan kulo niku biasa menghadapi jamaah pingsan niku kata sangat nek pingsan tok ora apa-apa sering kejadian sedo teng lokasi pengajian karena nopo karena punya kakuan riwayat riwayat penyakit memaksakan kepengin mereksa ni merongose mumpuni dan niki akhirnya nopo kula panjang sedoyo memaksakan kendak kepanasan meneng bae akhirnya lama kelamaan dia nusewune sakit sakitnya niku kambuh sing akhirnya sedo teng lokasi dan terus ngapunten sangat untuk perhatian mali kapan wekdal kalau panjiran sedoyo pamaritan mereka wonten Muhammadiyah wonten NU kita mari disiplin sesarengan mulailah setengah dua kiainya ceramah jam 2 mudun jam 4 pamane kan ngajine 2 jam full nggone ngaji semangat dan lain sebagainya betul tapi tetap ini luar biasa panitia tepuk tangan dulu dong buat panitia kita pengajian hari ini teng desa Lawen mudah-mudahan yang hadir teng mriki ditetepaken imane ditetepaken islame tambahi ihsane kabar sehat panjang yuswa usai kemanfaat barokah kabar dirasole salehah dijauhkan dari wabah musibah pungasa yuswa sakit husnul khatimah amin Allahumma pengumuman dari akhirat barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi.
Pak Ustadz nun sewu, mangke Pak Kiai kerso mimpin doa, karena kulo mboten saged mimpin doa, karena kulo santri, santri niki tugasnya tabarukan ngalah barokah kalian para masyayikh sumangga. Pak Camat terima kasih, mau membersamai kami keluarga besar masyarakat Klaten beserta ibu, Pak Mantri matur mbadun sangat, Pak Forkom Pincam, Babinsa Babin Kamtibmas, Pak Lurah terima kasih, selama support kami dan membimbing kami panitia hari ini, mudah-mudahan para sesepuh ingkang hadir dan mriki, lan kita ingkang samangke bibar pengawasan jalan kondur dengan tidak ada halangan satu apa, sakit kepanggi malis sanis majelis Allahumma. Losun sawatawis 2 menit mawon samangke doa saking Pak Kiai saya kembalikan kepada mukosi mulaukot pembawa acara sumangga. Silapat ngaki pamunten usiku wa nafsi bitakwamma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pun imam kalian Bapak Kiai sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.